ono lalu lintas rame. Lalu lintasnya rame, Bet. Nyan single mawon, Mas nggih. Mas Mbak nyan single mawon Betty. Wiraswara nalikane pisanan ketemu sanes jatah kula lho nggih sanes jatah kula Masur arep joget Riko karo Bu Endah Suswati bakal ginawa mati Yen pamunten saking Ayuda Diramu Wonokarto yaitu dari pas dari kebutan manten napa malih kiprahipun Betty Bima Bramanya kurang duga nanging pangajap dadi rena ing malah penggale penjenengan dadi liwung atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi layu dodo api rino kawang dalu kinorba jiwa gundang rasa sapedote boyok tumete sing kalbu ler goyai segara katan bisa ngluluke atimu suwe nggonku nyenteni dadya ati sawiji nadyan abota lakoni monggo Mas Mas nggih kersane Bapak nggih Mas Pur terus Mas Pur kaya sak lirik apa Bu Ratu jalan bukan Bu nggih monggo Bu Endah monggo dipun lajengaken nggih monggo harapal masa Bu Guru kok nggih Bu Guru kantun saknil oh pripun Gong ora kersa ya nggih Sabdo Pandita Ratu asik mring sliramu